yen luntura wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mung sire dhewe ora semboto mbiyene saben dina mung tansah medhoke saben kepethuk tembunge ngangrerepo dadi duwe ora maito kala mongso gawe kelo ewa semono nganti bisa hang luntur ke tresno ditambah nomrono mrene tiwas detowo larane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe ora semboto mbiyene saben dina mung tansah medhoke saben kepethuk tembunge ngangrerepo dadi duwe ora maito kala mongso gawe kelo ewa semono nganti bisa hang luntur ke tresno ditambah nomrono mrene tiwas detowo larane nanging tombo sejatine